Bodoh ki nanti lah. Ket mau dibel kok ora diangkat. Dicek pun ora bales. Memanggil. Jadi gula ora duwe paket apa aku ora duwe paket. Jan ampun ora bocah iki lah. Ngomongnya ya gak konten tapi kok ora dang teko-teko rene ngono. Angko nak ngajari kaya dikejar-kejar singa aku. Keter. Ya konten sik pirang dina wis ora teko. Anget-angete ayam men. Jan angel teman lah iki. Ada konten dhewe, angko nasu tidak konten. Ya ora konsisten. Ah, bocah ku angel ram. Gak tak bel kali iki apa paket sing tek apa ya? Aku sing ngentek rupane. Alah. Ah! Mbah, kok meneng ae, Mbah? Nopo? Sakit wetenge? Segun dul, ini segun, retone dul, kasihan orang tua iku ditekoni meneng ae. Oke, Bos. Lah rene ku kon dijane coba lah. Ket mau kon rene bukane rene ku lho. Lewat-lewat tok ora nyeluk. Aku lho, Mbah, ngurusin kambing. Bapakku pigi nang Takengon. Lah ngopo kok bengi-bengi ke malah angon ora nyambung. Angon iku ya awan. Nang hari sore kowe ku angon. Wes bengi ora angon ora nyambung. Bukan angon lho, Mbah. Bapakku pigi nang Takengon. Lah kowe ku rak didokon. Aku kan perlu konten ya barisa. Lah kok malah nunggu barangon kowe bari melok konten. Angonmu ku ya bari jam pira? Ya ini ki wis wengi. Ora nek sing nonton kaya ngene carane. Mumet aku. Wis ngedit suwi. Ngonten nunggu barangon. Sekati riko lah, Mbah. Bocah iki ngopo angene ram. Wis dul, aja polisi dul. Revolusi emosi. Riko iki nek wong ngomong salah krungu, nek wong ngomong bener ora krungu. Lah kowe salah kok. Ngomong malah nyalahke aku. Kowe kok sing salah. Ya iya, nek Riko iku wong ngomong salah krungu, nek wong ngomong bener ora krungu. Lah sing salah kan kowe. Ya wis lah, Mbah, karepe Riko. Salah kok ora gelem salah iku. Bocah saiki yang ngono iku nek diomongi ora tau. Nop, kau jangan emosi nop. Iki ngelek iki kuping nop. Kowe pun juga ndul. Nek ngomong ora pernah bener. Sing bener iku emosi ndul. Kudu revolusi. Ya wis lah, Dul, gas ae, Dul. Ojo no, nanti kita dosa. Ayo lah konten kita. Ayo. Nggak nyambung. Action. Oke, Bos. Lu kok ketawa ya mati. Ulang lo ya kan. Ini serius lah nih aku. Kau cemana jalan kontennya? Ngerekamnya cemana?